Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di Keluarga Desa Sumenep pemirsa. Selamat Malam. malam pemirsa. Yo aku ape nangone lek emah. Kula sing bojone meninggal wingi, mak ningku kan iki jek ngaji pemirsa. Pokok nek urung sampai 7 dinane, ijek ngaji setiap hari sampai 7 hari, 7 dino pemirsa. Kon gawe jajan, kuwi apa jajane kon gawe pisang goreng karo apa maneh ngarani. Ndek bengi kurangan pemirsa. Tempe mendoan. Jere Mbah Kem yo barung padha diwekasno. Kuwatir manine gak iso, mung dibilasi neh Mbah Kem. Kok kono ngene lenah kowe ngono sore iki mung. Iya kok rono leh kok sekeh-sekeh mekasno. Lah nek pas sampai 40 malam Jumat gak ngaji. Lah wonge ape balik lah. Wong ngaji ning Surabaya paling. Iya. Ngene anake kan padha kerjane pabrik lho. Ya laporane cara ngono kan seminggu ta ngono ya. Iya. Ngono pemirsa dadi nek selesai 7 harine lek Sumarno padha pulang neng Surabaya ngono kabeh wong banyak saiki ya dijak anake. Ngono. Terus ngaji nih. Malam Jumat. Kemis malam Jumat. Heeh. Ning kono. Ning kono ya, kono kok enek lho ngono kuwi, padha ae waktu ngaji ki di mana-mana enek pemirsa. Dadi niki ya ki lho terpaksa karena ya antara wis ngelok anak pemirsa. Dijak karo anake sing dikaulane jenenge Mbak Yanti ngono. Bojone nang pabrik lho kuwi, lanang. Dadi yo tapi tunggune yo balik kabeh. Ya saya berangkat. Mak perasa gape. Kok gape kowe nah yo. Wong wis enggak ngrimbyong. Monggo. Belajar apa? Agama. Tes ya siki makane. Ngono. Lah mek kayu kae iya meja kae mbok angkat. Gak bungkuk-bungkuk. Penak. Belah abang, Mak? Kok abang gak isi sini? Sini lho. Ini tak ora. Lagi, guys. Mbah Rune sing maring iki. Wong kira tuku kok Den nang pasar kok. Tuku to ngono kuwi ya. Nek sambel iki dienggo lalapan. Ki wonge tuku ndek apan? Ki mang. Ning ndi nek tuku? Ndong ki jote kok pasari. Mbok wong kene kan aweh mbok dari kondi-kondi iki Wong sak pasar mang renek. Wis padha metu wong mang. Tak kek kulkas kan gelem semut ya. Heeh. Pakai kulkas. Mana mbok pangan nduk? Nongko kok kayak gini ya. Betul. Empok lucu lah. Oh, Kangeten. bola-balik iki Den, anu bingung golek iki. Dinding. Lah kowe mangan ya peteng-peteng kok. Ada kandhane iki yangel kok. Sandale ndi? Wes iki mbok kowe dhewe, tak mesen dhewe. Lagi rewang lagi. Mau menggoreng tempe mendoan karo pisang pemirsa pisang goreng. Kayak rangkepan biasa. Tempene Mbah Kemneh. Sopo? Sopo mak ni baru. Sopo neh? Bolone ya iki. Ya iki. Tak irisi sak meneh-meneh Mbah. Ini baca aja begitu. Gak dhewe neh iki. Biasa.
Ambek ngenteni kemiri mana? Sing komandoan mbekan gedang goreng ya wis bianter nek ngaji. Semangkane iris iku ae. Iya, nggak. Ambek semangka barang. Semangka yo Enek apa-apa ya kayak tinggo ganjongan ya, guys. nek permen kono. Loh, permen barang. Aja susah pokoknya. Susah-susah. Ya, bismillah ya. Wong ditinggal tak susah. Susah nek. Bana ya susah ya lek ya. Bisa ben terus nganu nang dine. Sapan nganu nang Surabaya. Nganu ya, Bar 7 dinane. 40 rene. Nah, sate kan sudah suwi. Heeh. 40 kan masak. Itu dinane Pak bali. sesuk ki lho. Iya. 8 Masuk sasi Januari. 8 ya lumayan lah. Kan maksud aku 40 dino to, Mbak. Apa mak genten? Aku nang pisang loro. Apa aku tuku nang pasar anu Mbak segarnya. Oh, sek klaru lho kok gedangnya mbok lebono ki. Ya. Iris Mbah jajal, Mbah. Cara ngene piye? Ngene nih, cara ngene piye nih? Ngeceng-ngeceng. Rodok ngene, Mbah. Ngene. Ya, lah sakmono, Mbah. Lah. Ora ono jos. Jadi telu sedengan. Gedhen apa, Mbah? Gak, kok sak piro neh? Ndak gedang apa kok sak jempol-jempol ngene lho, Nah, engko disikat dawa kedawanan. dawan. Iki gedangnya dewa iki. Walah. Gede tuh. Rengku. Iya, Mbah. Karo Ki mesti kaya uyah, Mbah Rumah. Kayak dadak nek uyah kan gampang larut teh, Mak. Iki larut tok. Gula pasir ki gampang dimpungno ya. kula kakak yo gosong. Iya. Yo kakak iki. Soalnya kita wis lagi gedangnya. Raja Aku goreng gedang goreng tak gula ratu ala, gedang ora kemateng barang lho. Dipungi. pisanan kula dadi Pisanan. mantu Walah. niku. Ora tuane kula gorengke gedang, tapi kula karingi sari manis. Kok gedang? Anu, Tempe. tempe. Tempene dadi legi. Nah obat gula cara yo wektu dulu. Sari tebu. Gendis gosong kakek angkare. Iki gedang apa lah, Mbah iki? Gedang ijo apa, Mbah? Kok dembu kaya aku. Ada gak kurang ajar. Sampai nglupungi gedang nglupungi ngene ang. Ayo, Mbah. Ember jane, Mak. Iki ya. Mbok Niki nggih. tak done. Iya, dia mah awet Mbah coba jebol ya baru jebol. Jane kok ora ngene ora ngene. Ben dawa ben enak. Ada napa ember? Melon. Wis pakai tangan saja. Nah. Kayak bakal gorengan tenan cah. Iya, Amit. Mbah melone, Mbah. Melon. Iki tak tutup Mas. Nggih. Urung terus, Mak, Mang. Iya. Iya ya, Ki. Nek ketawa iya. Ngene. Gedang mang lek. Baca tak lutah kok mak nomang. Iki mesti lepek gede anu Oh, dadi apene. kalau ada dengan ada kita. Gede. Ngene ya. Nak. Ya ya. Iki wis campur ya raja karo anu. Enak semangka, melon. Aja tuku gorengan ndak panen. Saiki gorengane engko dadi sak rinjing kok, Mbah. Sumuken paling. Ya, mau yo iki. Awas pakai cilik. Yo. Bibir. Kandel, Mak, Kak. Wajan apik iki. Kadang wajan ki bejo-beji. Iya, nek manten kuantil ngono kae. Coklat kabeh iki. Sumun namu. Bim. Ngenge. Wis mateng kurung. Wis. Memang kayak juga boleh sih. Ora ene ndi. Kene. Aku ndek jinggo abang kok. Gak duwe aku kuning gak duwe. Botolan. Go serok. Go serok. Ya, Amit. Wira-wira. Goreng tempe gembuk. Goreng Aku tempe. kunir aku. Iya, cakep dobe. Ora tempe. Aku kunir, Mbah. Aku tubuhku putoku ora bener tempe. Kok mabuk kunir kayak digoe. Aku botol iki kanggo awet aku ndiro ki aku teh. Dia tak kelo teh. Nang gue ana aku di abang.
Kowe keduren, Mak. Gak. Ini lo kayak bangun otot, coba makan ya kowe. Ini nasi lemon. Udah kurang piring. Iki lho tahu apa lu monong deh. Kok masak ana piring lho. Terus kurang piring. Iki lho bentuannya pun menggugah. Ini mentasi. Wah, beluler. Mbah ke mau panjang-panjang Jos. gawe. Rojo. Numpun dok. Sebenarnya Ya pas sak jalan jalan jadi. Aku tak takok. sing kae mak tempene Mbah. Jus. Yo kon saya ngapa ora kenal. Nah, Mendoane. ini kita goreng ini. Ya, Nyambah lanang, Mbah. Apa di ini mendoannya. Jadinya cek ora jadren. Hmm. Ngene, Mak. Ya. Sakmene. Mbon ndenge pene to? Sakmene. Kurang samono ya engko Yo sama-sama joko. ben amat. Langsung jen, ngobrol kok tempe. Ya. Wajane kok pinu. Langsung berisi nang kene iki. Kang Sanji, misi. Ora kelas, Mbah. Minatnya tadi minat maca, minat anu ora. Mbah, nang pawane nyel menuwang ora. Niku wajane ku. Enggak, Ora nyelek sapa? Kok kene tuku apa kon dia. mau nyelek ngono kok. Ki lho ambekan Oh, ben rampung sih. Mau pak iki sak piring kan? Njaba. langsung wes digawa. Iya, wes gas. Pas mateng. Walah. Oke, Bos, nganu kenceng. Ya. Mundur. Heeh. Wes basek urung neh. Walah, Dek. Nek. Ketet. Bubuk kak. Pelayan seksi. Masalah kejojo, Mbah. Dereng. Dereng, Mbah. Santai. Ya. Sedengan nek goreng, Mbah ya. Iku Mbak piring. Pisang goreng. Siapa yang mau pisang goreng? Kesini dok. Kabule, Bu. Pelan-pelan. Tenang, Belanda masih jauh. Oh ya. Ini barang. Mas gorengan apa baru? Sing neh. Bayar nasi noto kuwi wae nek wong. Ora gosong lho, Mbah kowe. Pelayan seksi. Nah. Set. Hmm. Lambain tiga ya. Nah. Oh, lamboke engko sebar ning kono, Mbah. Ber podesen. Kang lan ae kabeh sono kabeh iya wis akeh. Tri sanyoten tri. Ya nyoteng. Los, dol. Los. Mbah Wakil aku ben viral jempolane kita syuting. Kita ulet tau ben abang. Kloter terakhir. Terakhir. Ini iki aku nek sepuluh goreng jaman kok. Ya, sisan. Itu kon apa wae anggap wis kae. Pas ki. Pas aku nek wis dadi aman. Ambek Pak Elina lho. Maya teko ki. Set lho, Mbah. Oh. Anu milih kanjine sih. Lho, sing ternyata nyampe iki lho, Mbah. Tekno. Iso misah Tak pilih no. Lo inuki sing iki. Ya. pendekare, guys.
Sapa pendekare? Pendekare Pak Elun. Aja anak. Pak Elun. Pacare kok. Monggo Pak kita aspek posisi Pak nih. Apa kok udah? Ini Pak Alun. Pak Elun. Monggo Pak. Asbake piringe antik leleh. Apa kok kendak baru? Iya, guys. Ini Mit. Karek kulit iki nang dipangan nyong. Sing kira sono mangane, Mbak? Siap-siap bentok nek aku Cok, Nek. ngene iki tanggone panjang.